Dot. Mangkat, Le. Alah, Dot. Ditinggal bestine malih ngeloko. Mangkat to, Le? Iya, Mbak. Hati-hati ya. Iya, Mbak. Makasih ya. Ya. Yalah. Kok mesane mentoyo ya? Mangkat, Le. Iya, Mas. Cah sekolah sing semangat ngono lho. Mosok mlaku karo bengok-bengok. Wedi kau. Ya ora kudu ngono, paling ora ki sing sikap to. Oh, ngene. Nah, menurut disangge tak gagah kowe. Gagah ning kesel. Kesel apa-apa ning gayane lak ketok gagah. Wah, enggak ya tok apa. Ambangane ngene iki, sing klumbrun disang ya ora penak. Wah, sampean ngadeg degek kok aku Ya mau. kena gagah no kaya ngene lho, Wah, gagah no. Ya sorry. Ning rapi nak sawang. Ngos. Mau ya manut menang. Ya mene kok wis nglamun to, Le. Arep ngopo? Arep sarapan yo urung dilawuh lho, Dul. Dino iki mlebu to? Yo mlebu. Apa arepe ning jaba kene terus? Maksudnya ki mlebu kerja. Yo engko ndelok kahanan sik, Dul. Gaweane ki wis akeh yo, Le. Yo engko gampang. Yo aja gampang to, Le. Yo angel nek nu. Dot, kat mau toh? Lagi wae, Mbak. Butuh apa ki? Aku tuh apa-apa. Tuh kuwi mung linggo. Lah apa kira sekolah? Boy, Lah piye toh? Wong wis nganggo seragam barang kok. lagi males kok, Mbak. Lah ngopo kok males sih? Wong sekolah kok males lho. Pepmut. Ora disangoni toh? Perkara sangu turah-turah, Mbak. Dra. Tunggu kene sih, Dra. Penting iki. Nek masalah apa, Mas? Masalah pito rupa kuwi apa rupa-rupa masalah ngono piye? Penting ngaren men. Garen piye? Aku mbok kono lho. Biasane kan kon ngei solusi kowe. Lah, gayamu kok kaya pinter-pinter ae ngei solusi aku. Nang Mas apa? Aku arep takon. Pas joe piye to? Apa? Aku ora ngerti secara detail kok. Lah terus sing salah sapa kuwi? Nek sing salah, Nek ana sing salah kok kedadiane nganti kaya ngene. soalnya to. Sing salah ini yang penjara. Kadang keadaan baik-baik saja, berarti nek masalah. Lah terus sekolah Pak Ijo piye, Dot? Mula kuwi, Mbak. Wah, maneman banget lo ya. Maneman banget lho, Mbak. Kue bedmu ti gara-gara bestimu kuwi to. Yo, Mbak. Kekancanku karo Pajo aku sedina rong dina, Mbak. Kene kekancani didasari rasa paseduluran, Mbak. Lah iya to. Padahal kue karo Pak Ijo iki chemistry-ne wis jos banget lho, Dot. Mula kuwi aku gelo banget, Mbak. Nek kowe karo Pak Ijo, jare Pak RT wis kaya Citrakso karo Citraksi. Coba. Aku Citrakso, Pajo Citraksi. Sampai ibu ya, Mbak. Piye maksudmu? Tapi kan kenyataan, Mbak.
Mosok sampean jarane karo si Kandi. Lah emang aku ora patut dadi si Kandi. Oh, piye, Pak? Nek umpama patut sembelih kostum ning ndi? Maksudnya? Kostum bayang si Kandi sing ukurane XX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 
Kok kowe yo ora duwe niatan golek itu ngira. Golek sapa? Tumo. Tumone sapa? Tumone Pak RT ki lho. Mosok Pak RT tumonan. Bu, terang-terang. Jangan nesu-nesu to. Ya maksudnya golek Pak Ijo kuwi to. Lah Pak Ijo genah-genah ning taang sarune Pak Dene lho. Maksudnya Ya rembukane golek-golek lho. Ngono aku dadak gelem mampir ya ngopo? Ngentek-ngentekke wektu tok. ya ngopo datakon mampir bareng imu. Aku kalau lagi dari semangat nih, Mbak. Ya aja ngono, Dot. Pi paling mung sesaat tok ya. Sampai harus tahu pisah karo kancamu cedak ra, Mbak. Durungi Wah, jebule rasane lara tenan, Mbak. iya, Rama itu. Gelomu kaya ngopo ya aku ngerti. Nek ngene iki sing salah sapa, Mbak? Wah, ya nek ngono kuwi aku ra mudeng, Dot. Terus, Mbak, Dot. Sangu es apa piye? mosok esuk-esuk umbene es to, Mbak. Ini tak hangat lho. Kayak ngarani. Bocah wis turu to, Dun. Mpun nok, Bu. Lah mompone ning ndi to? Teng griya, mau niku pun kula andani lho, lek teng mriki niku gaweane kathah. Bugang mesti ora mlebu meneh. Bukan lagi mboten semangat tok, Bu. Lah ngopo? Bukan niku lagi wonten masalah. Masalah apa? Masalah ini ku serius kok, Bu. Jenengan dereng ngertos to, Bu? Alah, paling masalah iki digawe dhewe, mergo bugang ki wonge ruwet. Niki niku masalah serius, Bu. Alah, serius apa to, Dul? Bugang ki wonge glenyengan yo. Masalah Paijo, Bu. Mesti nyutik celengan meneh to. Sanes. Mesti ora iso nyangoni paijo to. Sanes, Bu. Lah apa? Jenengan niku mesti senengane nyempulke dhewe sik kok. Kene arep cerita dipedhot terus. Mosok to, Dul? Nggih, Bu. Tenanan kuwi. Saestu. Alah, Jojo. Ki sekolahmu piye? Kok mesake men bocah iki? Mulane niku, Bu. Keadaan kan dadi mboten kondusif to. Ya Rama itu, Dul. Nek bugang kuwi terus ngelokro. Padahal kan kita harus mengejar target laundry, Bu. Ki kaya bocah-bocah. Bangsane jolodot karo Pandra kuwi ki kepiye ya, Dul? Kula wau to, Bu, ketemu Jolodot, Bu. Wajahnya itu memancarkan kesedihan yang mendalam, Bu. Mbok kowe kira gojek. Wong ibu ki sedih tenanan lho. Malah ngejak gojek. Sakit artiku, sakit artiku, sakit artiku. Lele. Oh iya. Lele. Oh iya. Cuk, pasalin cuk. Delek. Esok ketika
kita telah dewasa akan terkenang Dot, Le, masa tak bagus. kecil yang riang. Tangi, Le. Kita dulu dikandung lalu terlahir, tumbuh untuk berbakti dan meraih mimpi. Aku wis krungu kabeh ceritane saka Mbah Pangat, Le. Kita wajib belajar, Ora maido. kita bisa Rasane atimu ku mesti sedih banget. ya dari Kula atas rumangsa cinta. ora duwe semangat, Bu. Kita tetap bercanda, tersenyum bolos. bahagia, Nggih, Bu. tertawa Rasane sing kula jak makan bareng niku isi paijo. semesta. Pelajaran bareng kali paijo. Juplo wis ora iso bareng kali paijo melih, Bu. Ketika Kowe iki isih iso bareng. kita telah dewasa Mergo kowe isih iso ketemu. akan terkenang Paijo kuwi ora ninggalke masa kowe. kecil yang riang. Paijo kuwi Kita mong lagi lunga saka kampung Rivil. lalu terlahir, Mula kowe kuwi isih iso ketemu. berbakti dan Meskipun meraih mimpi. Untuk saat ini ketemune kuwi ora ning kampung Rivil. Kita wajib belajar agar kita bisa melukis dunia dari atas bintang. Kita tetap bercanda, tersenyum bahagia, Kowe ora kena meluk rodot. bersama seisi Kowe kudu tetep semangat. Sing kudu mbok ngerteni kowe karo Paijo kuwi tetep dadi sedulur saklawase. Meskipun wis ora iso bareng-bareng ten kampung Rivil melih. tetap bercanda. Sing jenenge sedulur kuwi ora kudu bareng-bareng terus. Tertawa Sing penting bersama kowe tetep iso ndongake sing apik-apik, Le. Awake dhewe tetep sedulur saklawase. Sehat-sehat ya, Besti.